kanggo wong Rancau Dik. Boy Studio kerja bareng sang putra Genada. Nganggo sing duwe lagu masih, nganggo sing duwe Braja tu mama. Asep, nganggo sing duwe Karang Taruna Mas Gondrong Kang Asong. Sekudune sun mawas diri, dudu malah naruh ati.
Sampai kapan kula terlibat terjebak cinta sesaat, sedina digawe nyaman, sukiki ilang tanpa kabar. Bye Studio. Bye Studio. Terima kasih.